Cinta Mulia dados yo. Sebagai penari latar dibayangi ngaku gerakan yang rampak sinden-sinden Sekar Gadung. Mbak Mindul, nggih, Mas Sumirin Sobi, kula pengen mirengke tanpa iringan sing terakhir niku cakepane wau pripun? Sungguh indah cita-cita mereka. Terus semoga bahagia selama-lamanya. Wong loro kur jajar. Kur Jiro Lu. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Sing lanang sing kakung kaya pendekar 212. Wah, Wiro Sableng. Wiro Sableng. Edan. Sing putri kaya putri 21. Napa? 21 niku napa gambare? Aku mboten ngerti 21 niku napa. Walet. 21 niku napa to, Mak Minto? Mboten ngerti kula. Seriti to. Loh, 21 ya apik lho to. Apa wi? Jadi habis besar kecil. Lah awak mungkin kan gede saiki cilik ngono maksudnya Pak Minto. Ora 21 iki ya. Sing tak ngumuni iki lho Mbak Mindur kok ya kerasan lho gandeng karo Kang Sumirin. Asine nggih Lah terus kerasan kok Pak Minto. Piye to Pak? Sampeyan mesti lek ngedu kancane piye to iki? Ora kok ngedu, kok ya terus
kok kerasan ngono. Budal ya wong loro kok omah niki. Boten amit-amit. Boten kula ki ambak no. Lah ngopo kok mboten bareng wong gandengan? Lah. Kula wong kendel budal dhewe no, Pak. Loh, tegese niku mboten harmonis. Kalau memang itu satu pasangan, berangkat dari rumah harus berdua, pulang juga berdua, tidur pun harus berdua. Hey! Harmonis dalam arti Kata rumah siapa tangga. kita pasangan? Kalau ini kan cuma partner, Pak. Kula niki ngerti grenengane Mbak Mintul. Aku ki mbok cekek glegek neng pentas iki ora Mas Sumirin atiku ki kurang plong. Pak Minto sampean melu papate aja lamis ya Pak Minto ya. Tulung. Kowe ngerti ngono anto, Dol? Lah aku biyen kan ya sering Ganda. nogel to, Pak. Apa? 84 ya, Pak. Apa 84? Melu papate aja. Tenan iki no. Ayo senengane elek wong. orienen nggih. Elek tenan kok. Lah ya kula niki sing asing ngumpet amor niki no. Lah kok ngempet? Ambune mboten enak keleke. Cangkemmu wangine kaya ngene kok sok. Piye ta ayo Se- dicangkem-cangkem. Ambune ora enak ki merga durung kulino. Nggih. Lek wis kulino mbok ora enak ambune ning ya panggah enak. Sumpah kula pun 3 tahun gandeng niki tapi panggah ambune mboten enak. Gendeng kene. Kowe bagian apa? Mek lampu tok ngono iki. Ndang tak tambahi 500. Nggak. Gandeng Mintul kene lho. Piye to, Cak? Upamu bayaranmu wis entek kok iso arep mbok wene 500. Cek Dol iki utuh. Kene cah trenten to. Oke. Nggih. Wetenge kok saya mendoyot. Nggih, Pak Mintul niki alhamdulillah. Kula poso wingi pas. Gak tau mokel blas. Sesasi wutuh. Nggih no kula. Poso ora tau kok mokel. Tiang-tiang kan posone paling 30. Gitu. Kula 32. Wah, elok. Nggih. Tapi jangan dongane nggih Pak Minto, samire niku saged mari. Piye to, Dol? Sakit kencing manis nggih. Makleke sehate kaya ngene kencing manis. Gak usah izin. Loh kok isin piye normal aku iki. Nggih. Kok iso ngrembug lek Mas Sumirin kencing manis. Nggih bojone Pak Tasanu ngomong kok. Loh, bojo sing ndi? Bojomu lho sing melu kuwi lho ngomong kowe mambengi lemes to. Bojomu apa awakmu dhewe? Lah aku lho. Peh kula mboten kolu lek kali niki. Ora Kula kolu. niki wong Justru sing ora kolu ki malah Bu, becik. mboten kula kirang tuwek lek Lho, niki. ora ngono. Lek kados jenengan Aku lek jenengan ndak kolu malah setuju. Wis panggah dimut ae aja ngantek dulu. lek dulu malah ilang lho, Bro. Nah, senengen dhek no Pak Minto lek dimut. Allah, awakku yo ngimel terus. Oh lho rupamu. Ngalah lek raimu ngono lho. Wayang. Aja halus-halus. Sing kasar dadi iso gregi ngene. Nggih. alah. Nggih. iki akeh sing arep-arep Mas Sumirin Mbak Mintul. Panjenengan dipun sun rawuh mriki kan menghibur warga masyarakat ana ing Jabal Sari. Saiki ketokno kabisanmu, kelebihanmu babagan tembang apa wae sing tujuane menghibur warga masyarakat Jabal Sari mligine Bapak Monar Sagotra. Nggih. Alhamdulillah. Salam remien. Salam sik. Salam Sing sik. tuwek dhisik. Jangan Pak Minto. Kalau yang masih muda ya. Aturne ngomong piye? Salame sing tuwek dhisik. monggo, Pak. Terus Minto Ora sah pesimis perkara umur. Nggih. Umur itu hanya angka. Bener. Sing penting semangat. siap. Bener. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngarep renek sing muni belas ndoblong Tak piye to, Mbak? tak wakili. Nggih. Nah. Alhamdulillah ngaturaken agunge panuwun dumateng keluarga Bapak Munar kalian Ibu Widati. Kita nderek ndedonga mugi-mugi sak sampunipun gelar adicara menika tinebihna saking sengkala tinedakno saking berkah lan karomah. Amin. Amin. Muga-muga bar gelar acara iki rezekine mengalir terus. Amin. Berkahe kathah tansah sehat seger waras atau teruntut sak sedayanipun. Amin. Iki lho dirungokke wong sing penting sehat. Nggih, sing penting niku sehat. Numpuk bondo donya lemah ombo, Nggih. omahe magrong-magrong, duwite tabungane Melearan, miliatan, tapi ora doyan sarapan. penyakiten ora iso ngapa-ngapa, bojone sing susah. Lah, lho tol. Contohnya ya kue gitu. Nyapo kok panggah, panggil sing elek mbok kene aku nyapo. Aku wis elek rasa mau elek-elek. Ngono. Nggih, sugeng dalu sedaya kemawon para pandemen ringgit Watucal. Dalu menika alhamdulillah menika wonten dalang kondang gitu. Idola para wanita.
tapi zaman dulu kala saiki ora. Lah kok ora nyapa? Lah wis anu to. Tuwek ngono ya. Ora, aku ora omong kok. Jomongi tua itu hanyalah angka. Enggak. Yang penting aurawi. Tapi angkane iki ya rasa mengangka-angka. Kangkang matamu. Lah kok mesti lek kon yang remono nyapa to. Wong lek Randi Moto piye njajal? Yo ra masalah to. Lho tenan? Ra masalah. Wah niku lho Pak, pripun ngoten niku? Buta mata sing penting hatiku kan gak buta. Tapi ya pancen bener to. Sembarang ki sing penting teko ati gitu. Pikirane ditenangne, atine diresikne, penyakit ki ora bakal teko. Nah, kuwi lho. Nggih. Dan juga ini titipan Bapak. Nggih. Ini kan tersebar isu bahwasanya tanggal 1 April BBM akan naik. Betul. Lah itu ternyata cuma hoak. Ini tadi saya di informasi dari tim Dir Intelkam Polda gitu, bahwasanya semuanya itu hanya hoak. Jadi mohon kepada masyarakat semuanya untuk tetap tenang mawon gitu. Stoke BBM Indonesia tasik kata bensin mboten muda itu berita-berita hoak, jangan dipercaya. Jadi juga mohon kepada Bapak Ibu semuanya untuk tidak selalu menelaah langsung berita-berita yang ada di medsos karena banyak yang tidak benar. Ngoten. Ya muga-muga wae Nggih. ora mundhak Mas Sumirin. Nggih. Ya krana situasi Timur Tengah sing kaya ngono kuwi Nggih. ndang rampung. Ya amin Tidak amin. menghambat semua aktivitas juga keadaan perekonomian dunia. Amin. Amin. Nggih, tapi Yo ya. saiki nembang coba Nggih. ngomong ae. Siap. Nggih, monggo Dul. Iso Dul. ngomong Dul. Lah yo. Dalange lomong. Jenenge mintul wonge mek tipis. Monggo lek Ndah. Ngenes iki nepak aku iki ngene iki perkara wong lanang ngomong samu. monggo lek jenenge mindul iki mesti niki wewek sembarange gilek bokonge ya rada gedhi ngono. Domongi aku tipis mergo wong lanang Heh? Tipis? Mergo wong lanang. Lah kok Alah. Lah aku disakiti. Anjane awakmu yang karo wong lanang terus nyame ra umum Lu nyam gundulmu wi lah wong yo. aku sing disakiti. Allah. Sik to. Awakmu Kok ngomong serawung karo wong lanang disakiti iki dasare piye? Aku terlalu goblok dadi wong Gobloke? wedok. Ndak terlalu manut tok aku karo wong lanang, Pak. Loh, manut apa? Wanita solehah itu harus manut, lek duwe bojo kudu manut karo wong lanang. Lah, Lah kuwi lho ngono. Kok enek wong omah-omah, wong wadon sing lanang njaluk apa wae ndak dituruti. Neraka. Iki masalahnya jek pacaran nih. Iki masalahnya gong rapi, Wah, Pak. kurang rapi to, Dul. Kurang. Ya Allah, amit-amit. Sak menut tuweke rung rayu rapi. Raimu kok kene sik enom e. Mindul Pak menit tuweke rung payu rapi, Mbak. Lagi malah Kamarku yo ngono e. Aku lah yo kok kaya ngono kuwi. Wah, Mergo piye wong angger nyedhek karo mindul arep didadekne sing lanang mesti mati pacare. Nggih. Lah ya wedi. nggih kok. Pak Minto. Lambemu. Kok Piye sak to, tak Dul? cedheki wong lanang mati lho masane kene. Nyapi ya aja nglambek-nglambek ning ngono. Lah iki piye kowe wong tuwek kaya ngene iki? Malah nuwek-nuwek ning. Jotosan Ora apa-apa. Justru yang saya senangi itu lambe. Kok iso? Sebabnya pripun lho, Pak? Lambe itu istimewa. Lambe niku istimewa. Istimewa. Menurut jenengan nggih. Sampeyan umpama duwe bojo ndak duwe lambe? Oh iya ya, nggih. Amah. Lambene wong wedoke kalih lho, Pak, sing sampean remeni sing pundi? Yo Lah aku apa-apa seneng kok lambe ngendi-ngendi seneng aku. Lah, Pak Minto sembarang seneng kok. Dalang kok kemaruk lambe. Lho. Ya justru kemaruke kuwi. Ya. Ruke lho. Kemare ra apa-apa. Ruke. Yo, Kemarin. coba enggak pangan nembang cangkem. Ayo, Mas. Nembang. Ayo Mas, aku selak dicangkem-cangkemne Mas Minto. Nah, yo ngono lho, Mas ngono aku mak nes ngono dadi nom ngene iki. Nom neh. Nggih, monggo. Wah, luwi. Sik to tembang iki apa Pak diomongi? Dik, Hah? lho rahasia to. Amene piye to? Lho, Kok mbok kon ngumbar sih? Rahasia yo Mas yo. Punten jenengan hadap niku Wes mawon. to, sik to kok iso rahasia lho. wis to madhep ono Itu dalang. Ini untuk penonton tidak ada kata rahasia. Apa yang penjenengan lakukan harus diutarakan. Oh gitu. Ini surprise, Pak. Lah, Surprise itu ibaratnya wong mangan ora roh sing tak pangan apa lah. Oh, ya lah enak, lah ra enak.
Ya manut ae to dadi wong lanang kok panggah omong ae jane apa to. Enak ya dipangan. Wis to enak-enak. Gampang nekso ngoten niku, Pak. Mlakno di Sing penting panggah enak. Ya. Iya. topang. Wis nang madhep debok. Hah? Madhep debok. Lha nek barang apik-apik kon ngadep debok. Kok gak waleh to bendina lagi. Yo, Ya, kembangipun monggo. kembang enak saking Mbak Mindul Mas Sumirin dados. Enak le. Sekar gadung bergoyang. Kapal Sari bergembira Bersama Mbak Mindul Mas Sumirin. Sing bagus dewi Aku dah. gak buron nopo. Sik Mas. Mandek sik. Ya nyapa kok mandek. Mira enak. Kembangmu piye nggih coba? Cakepane sing pertama piye? Sayangku sing welek dewi. Nah, ngono. Iya toh Pak. Api bagus Lah kleru aku kleru, aku sing kleru. Kleru Ren. Bener ki mau lho sing Tak kendangane nang kowe nyanyi arep itu lah. Remuk kabeh. Ayo Mas. Yo. Siap-siap Mas Mirin. Alam dek. Sing dalem. Aku anak bojoku. Sayangku sing Mas Ito. Ayo Rin. Tiga. Sing tenang Mas aja kuatir. Sayangku ning kowe ra iso disetir. Ora bakal luntur. Sayangku ning kowe ra iso disetir. Ora bakal mundur, ora bakal nyeritani gedine rasa sayangku. Mungkin iso entek ewunan nyeritani gedine rasa sayangku. Elok luar biasa. Luar biasa. Mbak Mindul. Biasa di luar. Hah? Biasa di luar. No, gak resiko ya. Lah iya. Iki kita absen sik Mas. Nggih. Ki pandemen sing sangka njaba rangkah. Ana Mas Karji saka Jakarta, Mas Juwadi Rembang sing nate nimbali, Bapak Asmara Santo saka Madiun, Ki Mujianto ugi Bapak Bambang sing sangka Ngawi, uga Mas Darsono sing sangka Lampung, Cak Parno Pati, Cak Suratno Solo, Mas Noglok iki Solo. Ugi saka Bapak Wagijan Gresik, Bapak Sumeh, Mas Izam Wagir Ponorogo, iki uga Mas Wahyu Carik Tumpak Pelem, iki sing bakal nimbali ya. Uga ana Bayan Banguan, Pas Suryono Pati iki do monitor kabeh. Mas Sumirin, Dalem. le panjenengan kirang puas duet karo Mbak Mindul, saiki kowe tak goleke gandengan nek sesuai dengan postur tubuh panjenengan. Ngoten. Heeh. Wah, sing putih niku. Deretan sinden songo. Nggih. Yo. Nduk, Kang Pit, Budi. ngadeg Pit tak gandengke karo iki.
Mas Sumirin. Laden ana iki. Ha, iki lho. Piye iki coba? Wah, iki asik. Niki gal. Cik cik. Ngene iki lho, Dul. Wong wedok iki luwes. Nah, yo rumakno. Tul. Kok mangkat HP ae. Ya lho. Ya awak iki ngono kuwi. Mas Jan elok. Piye, Mas iki motamati. Umpama kowe tak du karo Kang Sumirin piye kowe? Dul motamati iki. Pripun? Sugeng dalu, Mbak. Sugeng dalu, Mas Samirin. Nggih, paring asma sinten panjenengan? Pipit. Pipit. Nggih. Nggih. Nyapa kok ndak puenakno to, Mas? Mboten napa-napa. Oh, jenenge Pipit kok Kula kaya namung ngono. bayang. Delon, Mas Sumirin. Delon. Sawangan. Lah nyawang sing tenan susune lho sak ngono gedhe. Wah, Panjenengan kok. Lah kuwi wong sak desa kuwi warek kabeh kuwi. niki ketiban sisih rasa klenger. Loh, enggak i. Mboten nggih. Mboten Mbak Pipit daleme pundi? junjung ngriki lho. Nah, kuat kowe Mboten njunjung. niat kula, Mbak. Ngapunten mawon lek kan junjung. Maksudnya desane junjung ngono lho, Pak. Lah nggih, kula mboten kiat lek kan junjung. Ya Allah, piye to iki? Wes sumber gempol wes. Oh, sumber gempol. Nggih. Alhamdulillah. Jula ya pantes lek sumber gempol iki penduduke ngene iki. Sumber wes ngarani. Nggih. Heeh, aku sumbere. Iya. Terus Heeh. Wong lanang sing anu. sing gempol iki. Sing gempol iki. Apa kuwi? Heeh. Heeh. Iya, heeh, gempol iki piye? Gempol iki piye, Pak? Tapi iki pun mboten gampang nyatok ya. Mboten namung sumbere niku sing deres. Oh, cur. Sumbere ten pundi niki lek golek. Lek enjing duweres niki. Nggih. Pit. Pripun? Ngono kok omong ning sini Mbak. Sumbere nek endi iki nggone? Ngarep mburi oke. Arbure oke. Sadurunge ngaturke tembang sing rancak pundhutane Bapak Mulyono Mebel Sambira Byong. Nggih. Kudu son joget sing apik. Nggih, napa? Gonggomino. Napa niku, Pak? Gonggomino. Nggih. Niku napa? Gonggomino ki sing kalau Mas sing piye tayupan niku lho. Nggih. Ya tayupan ngeten-ngeten. Lah kula mboten saged ngayuh, Pak. Kula saged tesul. Wah. Tesul. Aku ya iso. Dadi nek tahun 70-an iki ora nek kok joget iki diarani joget piye lho? Sul. Wah. Yo, saiki ning panggung awake dhewe tekan kono. Awake sul. Sul niku sing pripun? Cobi. Contone Mas. Sul ngene iki. Ah, sul. Oh, Nah. kok lucu. Mbahku biyen, ayo le sore ndang atus ku ndelok gambus gek sul ngono. Nggih. Lah kok aku liwat nek Blitar nek sol sepatu. Dadi lek sol kudu gawe sepatu. Niku sol sepatu. Sol. Beda to? Beda. Tak kira padha. Batinku kok rek nek musike lek sol gawe sepatu aku. Sol iki wit sing ambruk kuwi lho. Sol niku sing damel napa ngangkuti cah sekolah terus kalau ada tiang-tiang ngoten niku lho. Kekol. Lah. Kok kol piye to? Kol sing disuwali lho. Kuwi apa kuwi? Sing nek sawah lho. Kol. Oh, kol. Ya wis. Kol iki adem lho. Kul. Oh, kol. Kayak ya pinter to cah iki. Tukang ndang ngerti bahasa Inggris. Sing kok arane kul mau apa? Dalem? Kul iki sing ning sawah apa? Kul. Kul. Salah. Napa? Kul iki sing bal ditendang masuk gawang. Lah niku lek wanci dalu gol ngoten. Sampeyan yo tau ngegolne. Hah? Sampeyan yo tau ngegolne. Kudu Lah terus? wong lanang sing ngegolne. Aku gawange, Pak. Aku jaga gawang kok. Gawange sampeyan gedine. Bale sak pira iki? Yo, kaya ngapa pundhutane Bapak Mulyono Mebel Sambira Byong Gonggomino Mas. Iki tembang lawas sembuh lek ora apal baleni nek ora apal. Lah, Lah kula dereng kulaan. Mbak Sulis Kula insyaallah. tak joget mawon, monggo. Gonggomino sing Umpami tembang ngoten pripun? Digantos Nggih. tembang. Tapi didamel Gonggomino. Serampat napa-napa ngoten? Wis kena ora apa-apa. Nggih, mboten Ning nganggo napa-napa, cekak gonggominan. Yo, heeh, yo. Nggih. Iya Mas, kaya ngapa? Dados serampat.
aku tak belajar sampean sih. Sak bubung unggahke petis manis. Petis manis mas. Manis bobot. Damar mancung samar mula terima luwung muni menika pundutan saking Bapak Mulyana Mebel Sambirobyong. Sik Mbak Pipit aja lungguh dhisik, garapen Mas Sumirin mawa tembang sing rancak. Coba kaya ngapa? Tokno tembange Jambu Alas sing rancak iramane. Yo, kaya ngapa dados? Nggih. Ayo Mbak Pit, ayo Sol. Iki lho Sol. Garap wong loro karo Mbak Mindul sing kandel karo sing tipis. Aduh. Ayo Pit. Ayo Pir. Ser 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 ser. Aja kalah Mbak Mindul. Sampai bawah. Sampai bawah. Aku yo iso. Aku yo iso. Sik Pit. Aku yo iso. Pit. Ayo. Kendange Sik Mbak Mindul. Goyangmu aja kaya ombak segara, jan kaya pladu. Ampun ya.
kesababan angine bus. Lah yo. Mas yo Lah, biasa wayah padu. wus-wus biasane sah. Ngono. Lah kuwi blombang dileboni pipi digoyangke kaya ngono, kaya linduke peladu kowe. Langsung tsunami. Jajal ki sing kuwi mau coba. Sing pundi? Sing ngono Mas. Sing munyer ku mau. Sing bokongmu kok ubengke iki coba. Iya. Asik. Modar le kowe kena kaya ngono. Lah aku kena garapan koyo ngono langsung melumah wis ra ndedaya kuwi. Nek piye Mas Sumirin piye kena kaya ngono iki? Niki jelas Penggarang atas ya, Rin. yo ngatasi bangga. Ya jalek Mbak Mindul piye coba? Aku yo enggak mau kalah tuh Pak Minto. Ya no, Ndak mau kalah coba. Nyanyine Tipungi Mas Miko, Mbak Mindul yo. Wes iki. Wong lanang kok garap koyo peplah. Apa ki Mang? Piye? Oh ini sarpen joget. Monggo. Sinden ku ki enak lho sing luweh karo pipit karo iki sing luweh. Luweh heboh lagi. Enak. Coba tunjukkan. Lho ki. Sinten, Mbak? Lah, kaya nang studione Pak wingi lho. Ya, aku lho. Coba kaya ngapa? Monggo, Mbak. Ora, kudu ngapun kowe engko. Ayo. Iya. Yo, Ndang. Tunjukkan kemampuanmu. Nah, tunjukkan. Tunjukkan kemaluanmu. Kemampuan. Kemampuan. Nggih. Monggo, sing rada cepet Mas kendang Nah. Mas. Yo kok. Ayo. Terus sing kaya wingi ki lho. Terus dibenang. Aja mojep terus. Ayo Dek Luki cepat naik. Punyaku tak berdiri lama. Lo ngakoni to. Kayak ngono itu. Bayangne kayak apa? Dah nih. Bergairah. Ayo Dek Luki cepat naik. Punyaku tak berdiri lama. Opo kuwi? Dalam Opo kuwi? jangan napal nih, bikin lepon napal kalau paringi pirsa. Wah iya. Pak Minto kok ora lagu ngene iki diapal nih. Lah iya. Diapal nih Mas ya. Lambemu. Lagu kok sing nyeleneh-nyeleneh ngono Iya. seneng wong e. Gampang diapalke. Iya. Sapa sing ngomong? Sing ngomong aku seru rajengane sampean. Mintul gak pareng loh mintul. Aku Jangan aniku ya terlalu dhuwur vulgar. panggung tok ngene lho iso Oh, nek iya. Aja diblakake. Aja banter-banter. Iya. Aja Iki mau tambangi apa sing tak suwunmu? Jambu alas. Aku gampang lalen tuh tuwa. ngono sik Faktor ngengkel usia. ae. Loh, umur iki kan angka. Nggih. Ngengkel iki penting. Penting. Mbuh dadine. Penting ngengkel mergo umur Nah. iki Nah, mang. nggih tuwa ki wong gambar. Heeh. Jerone ya panggah enom. Jerone mengger-mek. Sik, jerone iki apa? Maksudnya semangate niku lho, Ngomong Pak. karo Pak iki sing hati-hati. Nggih, semangate niku. Saya itu peka dengan tembung-tembung sing ngono-ngono kuwi. Ya, tentunya Mboten. tidak berdiri lama aku emang. Nggih, monggo. Jambu alas Mas. Yuk, kaya apa dados? Kang Sumirin digarap Mbak Pipit karo Mbak Sari Mindul. bergoyang. Sekar Gadong Indonesia. Oke. Sayangi Tapi kepengen dadi bojone Sayangi wis duwe bojo Ananging iki kebacut tresno Penelongso rasane ngapune Yen aku rasa kok melu duweni Yo yo yo.
Iya, terima kasih. Jan sorek tenan. Nah, orek bersama Mas Sumirin Mbak Mintul. Saiki nanjake garapaning dhewe, Nduk. Nggih. Heeh, tembange apa ana loro. Iki disuwun tembange Mbak Lilis Karnali. Nah, diaturi jumeneng karo sing bedhug Mas Linggar Bayu Aji. Tembange apa? Rantamane dhewe, gorengane dhewe. Tembange jenaka, ira-irane judule Mungkrang Mangkring. Ya, kaya ngapa? Ya, ngadeka Mas Linggar, Mbak Lilis Karnali. Ya, jos, Mbak. Wah, jane pasti harus sing kemangok Pak iki, Pak. Hah? Sing kalih sing nika wau. Pancen tak du kok sing gedhe karo Oh, sing cilik karo sing gedhe ngono. Siap. Nggih, dawuh Pak E. Dieling-eling sing nyabet. Kok ngantek iku plenting salah titen ana. Yo, kaya ngapa? Meet in SGI Mungkrang Mangkring dados yo. Hasil gede kowe aja mentang-mentang tak rasa mandokmu sayang kowe kudu eling kewajiban apa? Aku ki yo wis usaha. Usaha apa? Kurang-kurang teko kono nganti sprene yo usaha mbokmu Pangga. Mendah. Lho piye to? Ana duit tak lagi.
piye karepmu saben dina kok mung ngajak padu hasil gede kowe jo mentang-mentang tak rasa ora ngajeni wong lanang serunte atimu aku nasu sing nyawang kawemu kowe ojo cerewet wae aku usaha wis tekan kono kene aku ngerti wong wedok senengmu duit tanpa duit lambemu kau dikunci Eman mbokmu sayang kowe kudu eling wis ora usah kok yang omong pakne rungokno ya rungokno iya mbokmu tak rungokno ana duit tak ladeni iki kudu diperjelas mergo lirik elek mawa gamelan iki ora pati cetha sik nduk kaya aja mudhun lenggar munggah sik coba garingan kaya ngapa aja modok sik Mas coba dawuh nggih ya coba jirolu mbokne piye karepmu saben dina kok mung ngajak padu hasil gede kowe jo mentang-mentang tak rasa kira ngajeni wong lanang terus iki kehidupan rumah tangga diwangsuli pakne jerunte atimu aku nasuri sih nyawang gawemu dadi wong lanang kowe mbok ya rumangsa dirumake sing lanang piye carane nyukupi kulawarga wong lanang kudu tanggung jawab dhisik kowe aja cerewet wae aku usaha wis tekan kono kene aku ngerti wong wedok senengmu duit ora duit tanpa duit lambemu kena dikunci terus saben-saben ucapmu mengono iku ora krasa sing mbok pangan asilku awan mangan rokok kopi kon nyepaki wanci turu kowe radi wehi nesu
Piye tanggung jawab jajak? Neman mboke sayang kowe kudu eling. Eling piye ra blanja mangkrang-mangkreng. Terus Tur kepiye iku kewajiban. Lah iya mergo kobil tu nikah kuwi kewajibane wong wedon ngladeni wong lanang. Terus mbok wangsuli piye? Lek mung gur mongkrang-mangkreng wae aku ora sudi. Terus Kepenakan nggonmu gur arep kok encap-encepne wae. Wegah. Nggih kewajibane tiyang setri lho Pak. wangsulono kobil tu nikah. Piye? Ngomong apa? Kewajiban, jenenge wong wedok kewajiban. Kewajiban apa wong kowe ora blonjo arep ngongkrang-mangkreng wae. Nah, ngeten iki lho Pak. Wangsuli. Lek wong lanang kalahe teng mriki Pak. Penak men gur arepe Lah terus kudune piye? rungokno. Pripun? Piye to? Bar kuwi piye? Iya sih. Piye? Rungokno ya, Mas. Iya tak rung. Penmu kuwi. Wis Ya. tak pasang tenan iki. Gobokmu kuwi. Iya wis sembarang. Rumangsane kopi ora gawe gula kuwi legi. Nek pengen legi nyawang aku. Weh. Iya, Mas. Ana duit tak ladeni. Sik. Ora usah diri iki. Terus ana duit. Ana duit tak ladeni sak lempohmu. Wah, iki lho. Ya to, Pak. Kuwi rungokno kupingmu wong lanang iki kudu tanggung jawab. Enak, Lek men. pengen puas, pengen dicukupi, dilegani, kowe Nggih. kudu duwe duit. Nah, nggih leres. Ora duwe duit kok. Bu mangkring. Lah iya to, Pak. Lah wis sakmene hadine ya. Leres. Cemet. Iya. Sampun. Nggih, sampun Pak. Mbak Mindul, Mas Sumirin niki teksih wonten satu tembang nggih. Ingkang kedah dipun aturaken menika netasen kathah sing ngersake garapan Sekar Gadung, Kopi Wengi, Mbak Pipit kalian Mbak Sulis kaya apa? Wis tanpa bawa langsung wae. Nah, coba. Ngadeg Bang Ayu? Ya, iki lagune lagi trending. Nah. Cek wilujeng dalu Pak Nggih, wilujeng dalu. Nggih, tasih semangat to Pak. Wah, isih semangat. Nggih. Niki ngunjuk kopi riyen Pak. Ya, ngunjuk kopi wengine Sekar Gadung. Nggih. Niki pengumuman kagem Bapak Ibu, Bapak minta menika bikak warung kopi wengi nggih Pak. Nggih, pelayane nggih niki. Nggih, Jenengan lek teng warung angkringan kula kok rawuh dadi saking penggemar Sekar Gadung. Sing ladeni nggih Sing ladeni niki niki. mboten mbayar mulih malah tak sangoni. Nggih, kanton jenengan pilih sing pundi mengke sing ladeni. Nah, Nggih to Pak? nggih niki mengko sak samune pupuh pertama, Nggih. nganjek yang kedua sinden papat ngadeg jenengan kedah Kula lenggah. nembang. Kula geser goyang iki Pak. Yes, ora apa-apa, kok goyang ora apa-apa. Yo, kaya ngapa? Kopi wengi dadi bawane pucung dibundut sing keri dhewe. Wis mo alit angkringan kok pisan nyoto ngangan-angan ing sajroning wengi daya-daya Bibar menika taksih satu tembang saking Mas Sumirin Mbak Mintul. Saya wengi katon saya rame wes mo alit pinggir margi angkringan kopi bisa lain kopi wangi mencit
dipun tipis-tipis anak wedok Mita, anak wedok Dia, Mbak Lilis, Mbak Nuki, Mbak Bujung. Saben wengi tansah bodho ati. Kang welati Hangu jiwat gedeng alit iku saupama tansah gumantil bisa nyata iku mono Jenduk ngateko ngangen-angen ing sajroning wengi daya-daya lenggah ngopi katon luwes belayani saya wengi katon saya rame hadap kanan wis malih pinggir margi angkringan kang pitanti salali kapi wengi wanci dalu dasar bisa asolin-alitan bisa lali saben wengi tansah godho ati kopi wengi wanci dalu anut jiwat kopi wengi wanci dalu angu jiwat gedeng alit yo tansah gumantil kopi sanyata iku ana bebasane kopi wengi tansah yo
jalin iku sauga tansah iku mono bebasane tapi wengi tansah Nggih, matur sembah nuwun menika rantaman saking Sekar Gadung tembangipun Kopi Wengi. Satu lagu kagem Mas Mirin, Mbak Mindul, monggo tembange dipun aturaken kangge pungkasanipun wonten acara Cangik Limbu. Yo, Cok, kaya ngapa diaturke? Nggih, alhamdulillah. Iya, Dol. Sayang